Itu karo ndengi-ndengi to, gara-gara sing meriah ana ing kantor desa Ngrandu. Luar biasa. Enak banget nek. Apa kebahagiaannya kalau di atas panggung iki yo nek akeh penonton banyak. Semangatnya luar biasa. Tuh rapet gitu kan seneng yo. Mampu. Kamera TikTok digeser Mas Irfan.
jangkrik ngungrang jangkrik ngungrang ketitan kalung gulune rama wis kesanding ditinggal goleti maning rama wis kesanding ditinggal goleti maning sabdane sang guru kakekana wong manungsa urip aling dunya mulane rejane sing saben nalika kula kudu eling sabdane sang guru kakekana wong manungsa urip aling dunya mulane Surup suraya wangine wis teka mripatku arep kowe paksa lirik rasaku bangsa sunawa kaya wong bingung Ayo Mas Gareng, jumeneng Mas. Mripatku kaya wong bingung aku ora kira kalane wonten kabadha mutiara rasaku nalangsa limas pranyata bangsa Ah. Luar biasa ya Mas Gareng. Heeh. Aku ki bola-bali ning Ponorogo ki wis ping pira wisan kerep keri-keri iki ya. Ning penonton yang paling bertahan pada saat sampai gara-gara sing terbanyak ya ana ing desa Ngrandu kene mergo seneng wayang ora mergo sabetane dalange apik ora karo ngenteni bal-balan. Ngono apa Reng?
Kok mbalike kok ngenteni babaning pancen sih tresnanipun dateng Ngono. wayang Pak Kangko. Nggih, Utamanipun dateng panjenengan sak kru saking Dwija Laras Nggih. diniati tirakatan lek-lekan wungon Ya. miras pantes memuji ngarsaning Gusti Allah. Mugi-mugi sak bibaripun wayang kulit menika Desa Ngrandu tansah dados desa sing gemah ripah loh jinawi, murah sandang murah pangan, sempulur kang tinandur, murah kang tinuku. Amin Allahumma amin. Sepertiga malam kaya ngene iki nek dingge donga mustajab Mas Karim. Leres mila gandeng menika rak ya seperti gandeng malam, monggo kula dherekaken memuji ndedonga ngarsaning Gusti, anut kapitayanipun piyambak-piyambak murih raharjaning Desa Ngrandu lan sak kanan kiringipun. Amin. Amin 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 amin. Nek wis gara-gara ngene iki lek santai sing mirsani barang ya ora kemrungsung. Leres Wong jenenge wayang ku lak tontonan, tuntunan ning ngebak marang tatanan. nggih nggih nggih. Dadi kudu ora ketang mbok sak propirane ya ana tuntunane piye to wong urip ana ing alam donya iki ibarate mung mampir ngombe barang ngono kae sih. Langgeng isi lestari nalika besok awake dhewe ngadep ana ngarsaning pangeran ning ya aja kemrungsung ngono to. Leres, leres, leres. Wong ana sing ngandhake ibarate wong urip ning donya iki kaya dene wong arep budal menyang pasar, Pak e. Kok iso arep budal nang pasar? Wong nek arep budal nyang pasar saka ngomah kudu wis duwe sangu dhisik. Heeh. Ditata sangune pira arep golek apa. Nek wis teko pasar apa sing dituku anut gawane sangu. Nek wis entuk balik nyang omah dimasak anut apa sing dituku. Wong urip nalikanipun ku lak padha to, Pak. Ibarate kok omah golek nggawa sangu, kaya dene nalika jek ana alam kandutan. Alastu birobikum. Wah iki. Apa kuwi artine? Mosok barang sepele jenengan takokke to, Pak. Apa to? Sopo sejatine apa bener yen aku iki pangeranmu? Oh, Mangsuli. nalika ana jero ning kandutan. Kandutan Alam balak Rahim. syahidna. Aku nekseni namung panjenengan pangeran kula. Sangune wong urip lak wis beriman nalika dalam kandungan. Ya. Mula lahir pecetet ana ngalam donya kaya dene nek wis teko pasar, apa to sing arep mbok tuku jumbuh karo sangumu mau. Aku mbolek usul mbok aja lahir pecetet kaya telek wae lho. Lah, Lahir brol ngono lho. Pecetet ki kaya sithik-sithik ngono lho. Lahir iya. brol. Lahir brol. Heeh. Nek wis dituku saka pasar teko ngomah diolah. Nek sangumu kok akeh ya entuk iwak sapi, entuk tempe tahu lan sak panunggalane. Ning nek sangumu kurang rak ya ora jumbuh kaya sing mbok karepke. Padha wong urip iki besok sangune besok ning akhirat iki apa to sing mbok tuku nalika ning donya. Nek sing mbok tuku kebecikan besok ya entuk swarga, ning nek sing mbok tuku kok kebatilan besok ya entuk neraka. Rak ngono to, Pak? Iya, iya. Padha. Mula urip ning donya iki aja digawe gampang nek nuju gampang, aja banget susah yen nuju angel. Kudu dilakoni kanthi meneping rasa. Heeh. Wah. Kuwi pitutur sing luhur. Aku Lah ketang sithik ya dikeki ngono lho, Bang. Anu Reng. Iki ana pamundhut diaturke ya, Reng. sendika, Rujak jeruk. wah cocok. Ayo Mbak Retno, sindenku sike. Nah, juragan rujak. Ya, rujak jeruk sik. Duet karo Mas Gareng. Sendika. Nggih. Ngadekno, gen ketok cebolmu dadi. Jenengan kok so. Ampun dak sio arep piye niki sing dijak jenengan bendina golek Iya. kaya. Mosok kowe dinyak cebol. Nek aku kan gak trimo to ngono kuwi. Aja ning gak aja gelatimu, ambak dinyak cebol aja gelatimu. Aku terima kok. Aku terima. Oh kowe trimo? Oh alah cebol. Wong kowe iki tak bela kok malah dadi trimo ning ora aja gatekno Pak Kangkong. Mboten napa-napa, Pak. Penting besok tambahi 100. Iya. Enak to. Dan kowe delok ning apa-apa belem ning pokoke tambahi 100. Oh modele ngono kuwi cah iki. Iki lho ana sing nyuwun rujak jeruk ngono ndak. Kurang prayoga nek ora diaturke saka Pak Soiman Ngeluk Lor. Oh nggih. Kaya semene Yarto. Ayo, rujake kaya ngopo duet wong loro. Kamu duluan. Oh aku dulu. Iya. Nanti baru kamu. Oke siap.
duk ndandang ngentang-ngentang Ya. ambokne tole Kaget ta. tak kandhani Angel wani ngendangi to, Angel? Ujak jero, Angel. Ayo. Duh, Ngendang wedok. spesial gading sing bawa AA kendang ngono wong ayu. Ya, Cek. My sweetie, ayo. My sweet iki manisku. Ha. Iya. Kendang dipangku Mas Kasih, Nduk. Alah. Kok ya teko dipangku Mas Kasih. Mas Kasih aja doh, Mas. Ya, kon aja lalah ra ambruk to, Kasih. Lagi ngono kok gugupe ora jamak lho. Cedhake Angel kaya grogi. Ndah nek cedhaki kowe ya. Lah iya to. Gumoh, Ngopo? gumoh. Ya mening ngono kok. Ayo. Oh sik to. Iki sing lho, kok sing grogi kok malah kowe to, Njel. Oh mboten ya aman berarti. Aku ya. Aku Iya, kamu. saatnya aku bernyanyi. Iya. Sudah siap? Kayak Soneo modelnya. Pak ne aja nyela nyela Nanone nong ya. nane nane Yo ngaku kata-kata no. Aku kata-kata kok. jenengan dalange kula gugu lho Pak. Iya ning aku kata-kata ora nano-nano. Wong anane dalang nanu-nanu gak roh kata-katane kok. Ngrega ninggaan jangan cowok-cowok kuwi lho. Sudah, kamu jangan menangis. Dipadake sindan cilik. Jabunge kelek. Ayo desa Kamu- terokno kamu gayane jangan- tang. Kayak Kimura, Kimura. Nah, Kowe pilih Kimura apa? Gure. Kayak karo Melayu, kayak aku dadi gareng Semarang. Dadi 14-an ya, Pak. Apa? Oh iya. Oh, Iya iya, aja galak-galak tau Kimura gak dinesu. Kayak murah senyum lho. Ayo senyum terus. kok gigimu Kimura. kuning? Kamu nggak pernah gosok gigi ya? Ini aku pakainya anu Listerin. Listerin. Iya, untuk berkumur-kumur. Kok badanmu mendol? Ngomong nek nonong. ya. Apa kang kok tandengi Aku kepalanya? gak. Apa? Tapi lucu loh, kamu itu lucu banget. Hawe gawe ki diperneske dadi hawe, Bu. Oh iya iya iya. Ora apa-apa, Trah. Diperneske. Ora apa-apa. Ya bagus bagus. Apik banget kok. Trah, bocah semene iki lagi lucu-lucune kok. Iya iya. Rujak jeruk roke piye Ya nek apike ya apik. banjur Ya ning anu semune iki perlu untuk diservis. Heeh. lha wonten napa
diservis. Ben lebih bersih dan wangi, ya. Sekotor itukah aku? Yo ndak sih, ndak usah marah. Lah ayo nih, lah. Ayo muni. Kang Mas. Kong. Tenanan Pak. Sinden wingit barang kok. Oh Ya. iya. Si Ya Allah, Wingit pancen yo. ku ilang. Heeh. Sinden gending barang panggone ning pojokan. Nyuwun pangapunten. Dinggo mainan. Ada sinden gendruwo kok dadi. Nyuwun pangapunten. Wingit. Sinden wingit. Iya. Estu kok, Pak. Koyo ringin. Kok mbok sonji kok. Ije. Bareng dicedhaki wangi ini kembang setaman. Bumbune kuwi apa? Lombok uyah gula terasi. Alah pinter. Alah ayune. Nek yo ditembangke kok. Kaya wong ngamongi kancane. Lombok uyah gula terasi. Sebenarnya anu Reng, sinden-sinden kuwi andalane yo andalaku yo ngurus siji iki tok. Mosok gitu. Man, sinden-sinden iki do ora mangkat ora apa-apa sing penting siji iki mangkat. Iki mangkat. Mergo gendinge sae. Iya. Lah liya kabeh. Yo ngene lho Pak Tejo mutung lho nek sesuk gak budal jenengan yo. Sesuk ora budal ora apa-apa sesuk Prai prai. kok Aku ki mbelani kowe kok malah aku keblondro. lo nggak diajak. Ora apa-apa aku yo prei dhewe kok. Iya, karena tanggal 17 kan garengnya bukan kamu. Iya. Enggak Iya. apa-apa, tanggal 17 aku main sendiri. Iya, karena kamu nggak bisa, saya dapatnya gareng bedjet. Mosok pitulas aku gak iso, Pak. Tak kira gareng Semarang, Pak. Ayo. Siji, Ya. loro, telu. Jero, ayo toh. Siap kendangnya kudu siap loh. Anu, Angelo wis siap, Dek. Iki tulisannya duet. Dek. Aku sing Kok joget. malah joget wong kok nembang kok so. Kimori, ayo duet. Kimori. 1, 2, 3. Ya. Jero Bali dasare onambangan. Wah, ganter ya. Ayo Pol Seru Kenjel. dong. Pol Kenjel. Yo, Ayo. Pak, delang. Delang. Yuk. Mogat lah. Ya.
ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake nurali wajibane bapakne anakmu mong rewel baik kok eling aja komen nyawang wong kang lancir kumpit rujar klimo rujake putri utama sarwa cetha labete tansah tinota rujak duren rujake wong ayu men iya goodness mas aja Alhamdulillah. Ya Allah. Ya, Pancen lek biasane ping pisan pindho iki kudu ping 3. mergo ra iso suwuk. Oh, saking semangate ora kok ora iso nyatane ya suwuk pancen bocah semangat. Nggih. Mula nek pisan pindho ora marem Ora marem. ping 3. Bocah iki puase angel. Lah angel puase mula jos. Lho ngerti ya nek mesem ala kemayune ala. Nggih. Tunggone kasih dasare. Iya. Iya. Nggih, Alah nggih, saling Pak. pandang. Yo. Iki lulusan isi Surakarta Mas Gareng. Ije leres. SSN utawa sarjana seni Nggih. meraih nilai terbaik lulusan 2026. Kumplot. Kumlat. Nggih lah. Besok ya arep mbacutke S2 ana ing UGM. Bayu piu. Nggih. Tak dongakne muga-muga ora ketampa. Loh, kok malah didongake kok Wae nang Yogyakarta lek tanggapan aku piye? Kadoman dadak nyepur pramek kae no dadakan. Ya kene UNS ngono cedhak ngene Pake Karangasem ya cedhak. Oh lah nggih, wis piye Ya sak karepe bocahe. Anggone andum wektu, wong dia masih punya cita-cita yang lebih tinggi dan lebih panjang. Ya. Ben diangkah wiwit saiki, dipersiapke wiwit saiki untuk menggapai yang terbaik. Heeh. Awake dhewe arep popi wis keluarga ya melu jumurung donga memberi semangat. Ya. Nggih. Ora gemen-gemen wiyaga iki bukan sekedar wiyaga ning lulusan isi Surakarta ana sing dadi sing jaipong lho Mas Guru kae dosen. Oh, nggih Mas Jajal, dosen nggih. saking Dosen. isi Isi Surakarta. Surakarta. Sing ngegong ya SSN. Nggih. Sing jelentem iki Germo lho piye. Dengan bareng tiba sing klentem kok. Ora yo Mas yo. Wis tobat ya Mas yo. Heeh kok. Ayo Mbak El sih, Mbak El. Oh, hani bagiannya sing nganggo musik wah mergo kulinane wit mbiyen ki ketemune karo SGI. Elisa sih ayo El. Nah, iki njajal ana pamundhut karyane anu ngenteni iki karyane sapa to? Mbah Mantep ya. Nggih. Nggih, Nggih, ngenteni. Nah, coba diaturke sing endi? Loh, aku nderek. Nggih, angenteni nggih. Ngenteni. Enek bawane ora sawisa? Wonten. Wonten gawan. ya dibawani no. Nggih. Biasa, beda karo ndengi-ndengi to, gara-gara sing meriah ana ing Wah, kantor beda. desa Ngrandu. Luar biasa Enak kok. banget nek. Apa kebahagiaannya kalau di atas panggung iki yo nek akeh Penonton, Penonton banyak. semangatnya luar to biasa. rapet gitu kan seneng yo. Iya seneng. Iya. Seneng. Manah yen kang temen
sing nyuwun Mas Pomo sedulur Sinarawadi angger awake dhewe les live ngeniki nge-give pirang-pirang. Nggih, Aku matur mandeg. nuwun, matur. Jane ndek ingi tapi nangkani malah lali. Nah, ya iki mula disaur saiki. Ayo. Oh ini Man, utang to niki. utang aku. Oh nyarutang. Ya. Apa Ki- iki gurgu tombok. Ah, Sandiasmo ya, Sa. Leres Sandiasmo man. Nah. man. Top. Ayo terus. Nanung. Elisa wis rampung kuliahmu S3, Sa. Belum Pak, makin suram. Kok mangi suram. Tak tinggal terus. Ya, ditinggal tanggapan terus ya. Iya Pak, lah Betul. tanggapannya tebeh-tebeh. Heeh. Terus angger mulai ya wis ngantuk ya wis. Wi Angel ku ya sire kaya awakmu, Sa. Nah. Ya berkarir di bidang seni ning ya kuliahe dhuwur. Amin. Amin, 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 amin. Mampulah Angel tuh meleti kok. Ketok pasurnya tuh kelihatan. Cewek itu kalau meleti itu kelihatan. Oh, Kelihatan. nek Mbak siapa mau asmane? Angel. Oh, Pak Suryani kita meletik. Ketok, Oh, ketok. Kalau cerdas gitu loh, kumlot, Oh. bakal terus gitu. Ketok wajah ketok ya? Senang sinau gitu Oh. ketok. Lah nek kaya Mbak Cungpe ini kita ora meletik ora? Iki lho. Iki lho. Ayo. Oh, wingit ta, wingit ta. Jare Wingite lho. Cimori, jare Cimori. Wingite lho ngungkuli pohon ringin wingite. Oh. Lahir kok Ngawur, bareng Pak. sembrono. Lahirnya bareng trembes. Priyayi putri cantik ini kok lahirnya bareng trembesi. Padake randu alas. Iya. IP-mu piye? Piro? Piro? Kok 7? IP iki kono ponaan kok. Kan 4 lho. Dudu indeks prestasi kok. Apa kuwi? Ponaan. IP lah indeks prestasi. Ya. Termaneka tasu mande Yo, kula nganti nglumpuk sing WA. Rong tak waca ket mau. Ngebiar Baca malih Pak dulu. Kangkong, nggih, tasih monitor Mas Tulus Cikarang. Ugi Sajoko Papar, nggih, Mas Ngadinu Pondok Ungu. Nah, nggih, matur sembah nuwun tasih monitor. Mbah Jum Jo Merto Kendal monitor Mas Kangkong. Pak Budi mugi lancar. Oh nggih, nggih, salam kangge Pak Budi sing sok ben arep wayangan awake dhewe ndelalah Mbak Elisa ora iso. Waduh, Nggih. menjang malih. Oh, ijole sapa? Tatin no. Wae lak Elisa ra iso ki Tatin. Malah gede. Wah, kandel kae. Kandel. Iya, nggih. Sing nginjing Mas Kangkong nggih, kula Asmara Santo Madiun nggih. Matur sembah nuwun ki mau rawuh rene. Ha, nggih. Lanjut, Sa. Sa. Senadyan hamong sedilo nambahi sang semeng ati. Ya. Karyane almarhum Sang Maestro Pedalangan saka ing Karanganyar Surakarta. Nggih. Yane Ki Ageng Haji Mantep Sudarsono. Yo. Monggo Mbak Elisa dibukani celuk, yuk.
Engko dangdutne ditibakne uga karyane almarhum Pak Mantep ya, Sa. Napa Sing niku? nganggo owe kalau Loro asmara ya. Nganggo owe. Ya, engko dibate sing nganggo Loro asmara. Siap. Karyane Mbah Mantep. Yuk. Kledeng gawe teko Campur sari siap ya. Loro Asmara karya Maestro Pedalangan Indonesia Himantep Sudarsono. Terima kasih. Luar biasa. Tur ora di-copyright kan iki karyane Mbah Mantep. Injih. Nggih. Nggih ninggali anak putu. Terus Lah saiki bak karyane Mbah Mantep, karyane Mbah Kakung. Ki Sukron Suwanda menawa Bapak sampun rawuh persiapan ngruwat. Oh, ngono, Tru. Iya. nggih. Nyuwun waranggana sing dereng jumeneng kala sonten mau ana Buduwi, ana Wanda, ana Wiwi Irnawati. Siap. Ah, lagune ya kuwi Nyidra Asmara. Lek iki mau Loro Asmara karyane Mbah Mantep iki Kakung Sukron ya yasa lagu gaweane Yayi Blitar. Ya Nyidra Asmara, Nyidra Asmara. Ning digarap aransemen gamelan Bali. Wah, ngene ya, Tru. Ya. Nah, monggo Butuwi Wanda karo Wiwi Irnawati dihitung wektune. Oh. Ngono ya, Tru. Ya, ayo Mas. Gamelane Bali ditanjake Mas. Ya, Mas. Ya. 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 Kapan-kapan ngono kuwi anu, Tru. Gawanan sisan sing sak set gamelan Bali ngomah kae gen sing nganggur ngono gen enek sing nabuh ngono. Nggih, Pak. Setuju aku. Dadi karwane lek nggawa gamelan wayang iki rong truk ngono genah. Cocok. Yo, Nyidra Asmara langsung tanpa bawa untuk menyingkat waktu. Ya, ya. Terus. Loli loli
Suwak Dangdut Kur. Matur nuwun. Nah, iki gilirane Nduk Hani Kusuma. Ana sing nyuwun lagun Puspita Nala. Mereka saking Jakarta, tasih monitor Mas Kangkon nyuwun Puspita Nala iki ya nanang si monitor. Terima kasih. Ayo Han. Nah, Ini nak hayu, my honey. campur sari luar biasa nih. Nggih. Pokoknya rambalekke. Puspita Nala nggih Pak nggih. Saguh ya nak ya. Jangan kasih kendor. Langsung putarkan. Ya. Ya Mas. Diaturke lagu ini Puspita Nala. Yuk. Ayo karo Mbak Lisa. Oke. Ayo. Sendika sendika. Gugong ayo. Ayo, iki Mbah Supran wis yoga ngruwat terus. Ya, mongko lakone jek dawa. Lah, nek karek-karek iso diringkes terus. Oh ya. Agar wani mlebu nek wis sah to. Lah ya. Ngono ya. Iki kudu menampilkan bintang tamu ya. Ya, Ayo, lagune Denok saka sing nyuwun sapa Mbak El? Pak Trimo udah pulang ini barusan. Oh, barusan ya wis. Nonton streaming. Nonton streaming ya. Nggih. Sing penting diaturi lagune. Siap. Yo. Mas, musikipun pun aturaken sepisan malih. Ya, monggo. Lagu nyaritake dene rasa Matur nuwun samu barange wis kecakup Mas Gareng. Ije Pak E. Nggih. Kula tak nyekseni tumruning Wahyu Purba.